Ah, Arum Bali. Ayo coba kaya apa Arum Bali, nggih ngurmati Mbak Silvi Kumalasari minggah wonten pepanggungan. Yuk, dados. Tepuk tangan yang meriah untuk bintang kita Silvi Kumalasari, luar biasa. Lah niki nembe salaman sakniki. Lah lek salaman ngeten, Mbak. Supaya awake dhewe nggedhekke rasa syukur dumateng Gusti Allah nggih. Niki lak cobi ningali astane. Nah niki to, niki ngeten. Niki drijine kabeh pinten? Gangsal. Gangsal nggih. Nggih. Kenapa karo Gusti Allah driji iki digawe pisah-pisah kok ora dadi siji ngeten? Duka pripun niku, Pak? Mang ngeten cobi. Ngeten. Ngeten. Pamriyen napa? Men niki ini akhirnya iso ngene. Guyone ngono. Aduh, bar iki kudu wudu aku. Pripun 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 ngeten. Iki dijine lak 5. Ngeten. Ya ya 5 to. Nggih. Men iso nggih Supaya salaman. bisa. Lah, lek salaman iki lan begar ngeten. Nggih. Nuduhke iki keagungane Gusti, Nggih. apa iki pisah-pisah-pisah ngono. Terus akhirnya iki dadi lan ngene. Ngene. Ah, ngono iki. Gayane padune sir nyekel lho, Pak. Ora tak umbah 7 dina. Bu. Bu Kesi, Pak Yoyo, ya Allah, suatu kebanggaan saya bisa hadir di sini. Derekne Pak Yoyo di acara wayang kidulan Gebyar Budaya Mataraman, leres. Leres, nggih. nggih. Terima kasih banyak buat tentunya apa ya, Pak Bupati. Tadi sudah pulang kok, tapi tadi sudah ketemu sama saya, alhamdulillah. Nggih to. Nggih. Nggih, alhamdulillah. Terima kasih banyak buat Pemkab Ponorogo tentunya. Pariwisata Provinsi Ponorogo. Nggih. Jawa Timur. Iya ngono. Nggih. Lah Ponorogo kan Jawa Timur tuh. Nggih. Ketoke sampean lek omong kok salah-salah apa grogi karo aku ketoke. Ya Allah, Pak. Nggih. Grogi sumpah kula. Alah, ora apa-apa. Kepanggih malih kalih jenengan. Oh nggih, syukur. Yang kedua kali nggih, Bu. Nggih. Kewangen lho Pak kula. Heh? Kangen. Awakmu muni kangen jariku langsung teles ngono ae. Kula niku nggih kangen kaliyan jenengan ning apa daya to, Mbak. Kula isone mung nonton teng YouTube, jenengan yen pentas teng pundi-pundi kula tingali. Nggih. Kula anggere jenengan niku pamane nembang tambal ban niku. Aku iki tukang tambal ban. Kula lagi menghayati kalih Bu Kesi HP-ne langsung saut. Delok apa? Tenang to, Ayo Pak. ndi karo aku? Ayo kowe ngono. Ngoten. Nggih, ngoten niku. Saya tetep Bu jenengan cemburu to Bu kali kula. Ora Dek Silvi. Pripun? Jujur wae yen ngene lho Dek. Pak Cahya Kuntadi ku memang idolane iku sampean. Nggih. Dadi apik-apike wong wedok ya. Ya, apik-apike wong wedok iku ngendikane Pak Cahya, lamun to sing lanang kuwi oleh seneng karo wong wedok liya ning bojone kuwi ya merestui. Kuwi apik-apike wong wedok, Dek. Ora enek sing kaya Bu Kesi. Kayak ngono lho Pak, luar biasa. Alah, Sik, sik, tepuk tangan ta padha. Padha dukung. Padha mendukung kok. Iki mau Pak Cahya karo Mbak Silvi. Iya. Ora sampean lek ngendika piye Bu Kesi mau sayang? Piye sayang? Ngomong. Alah alah lah wis ngono sama saya. Aku kula biasa nyeluk bojo sayang. Raden Janaka nika teng Nggih. wayang kan figur tokoh sing ganteng, santosa lahir batin, sekti mandraguna, ning ngendi-endi diedani wong wedok. Nggih. Lah, Dewi Wara Sembadra niku ibaratnya nggih kula. Jadi suatu kebanggaan kalau seorang Sukesi atau Dewi Woro Sembodro iku iso ngrabekne bojone karo wong wedok sing ayu jenenge Silvi Kumalasari. Ketoke omongane ngono kuwi kaya ikhlas-ikhlasan, ning atine panas itu. Ya Allah. Guyon, guyon, guyon. Guyon no, Pak, tabungan. Hah? Tapi namung guyon. Nah, kula manut guyon kena tenanan ya oke. Nggih. Ya Allah. Mbak, Mbak estu jenengan wes jan. Iki Dek Silvi. Dalem. Wis ben seneng atine. Nggih. Awake dhewe nyeneng-nyenengke Pak Yoyo, etok-etokan wae ya. Itu. Wis diseneng-senengke ben dawa umure ngono. Amin. Ben semangat lek ndalang, ben semangat. Nggih. Iya. Ngoten nggih, Pak, nggih. Nggih, kudu dawa umure mergo liyane ra sing dawa ya. Ayo. Sik, sik. Silakan menyapa warga masyarakat Ponorogo Sumoroto dilenggahi kalih Mbak Yatno barang menika sesepuh dalang. Nggih, saderengipun kula aturaken sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kagem masyarakat Ponorogo, tentunya warga Sumoroto. Terima kasih banyak sampun hadir ningali wayang kulit. Mpun kondur sampai tutuk lho nggih, Pak, nggih. Pak, Bu, ki dalange jan jos. Sinden-sindene nggih jos jos jos. Nggih. Wis, mugi-mugi sedaya mawon ingkang sami rawuh dhateng mriki pinaringan seger kawarasan, panjang umure. Napa ingkang dados gegayuhanipun panjenengan sedaya saged kasembadan, Pak, Bu, nggih. Amin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Ya. Sik nggih pemanasan sik, Mas Dar, coba tintingane, Mas Dar. Ayo. Pelok 6, pelok 6. Ayo, ya. Ayo, mumpung sing ngender nguyuh. Ayo nggih. Ndak pundi, Mbak Silvi, badhe tindak pundi? Pati ngaren tindak wae ra numpak taksi. Dewekan apa ora wedi timbang ijen kula gelem ngancani? Kelaresan, Mas, alias kebetulan belanjane kathah rada kabotan, yen purun enggal-enggal ngrencangi tekan omah, mangke kula omahi. Legan golek momongan niku blonjo napa, Mbak Yu, badhe tindakan? Ampun gelem, Mas, sampeyan ampun kuciwa, kula rada anyaran ditinggal lunga. Awan-awan lunga blonjo ning pasar maing rawan rondo kanggo ora pati penting. Ning Samarang, Mas, tuku gelang apa anting-anting, Josu Malang timun rondo dijamin Mbak Silvi. Dawuh. Lek aku ngapalne 7 dina iki pisan. Saestu niku. Kula sakjeke dadi dalang ora tau duet kali sinden nembang niki. Nggih, spesial kagem panjenengan kula tembangke. Alhamdulillah, sembah nuwun nggih, Pak, nggih. Alah, sami-sami. Sik to, ya Allah, ya Allah. Kok iso, kok eneng ya wong lanang kaya ngono? Ning ngarepe bojone ngrayu wong wedok liya iki kok eneng lho, kok tega, Masya Allah. Biyen ketok apa, saiki ketok apa bapakmu, ya Allah, delok anakmu sing saka pondok. Iya. Ayo, Lek Brahma genah kok pondok saka Ngabar Ponorogo, ning pancen aku ki elek-elek ya kok pondok ning pondok Ramadan dadi. Nggih, mung sesasi. Posonan to. Posonan. Lah, sakniki jenengan kula bebas nih, Mbak Silvi. Wau sore lah pun rawuh mriki. Sampun. Kok Terus- mung dilo to wau? Lah, kula bagi pokok amrih ndang cethuke jenengan ngoten lho niki mangke. Oh, dadi wau sore kula dereng mriki le nembang mboten pati semangat ngoten nggih. Nggih. Sakniki semangat nggih. Kula padosi jenengan kok dereng minggah-minggah ngoten Ah, wis. nggih. Ndang ngalih sik, engko ben ndang. Kula ajeng minggah pripun, wong tangan kula diborgol kali Bu Kesi. Tapi tenang mawon, Mbak Silvi, niki Bu Kesi pun kula jujer. Ten panggung niki mboten apa, Bu Kesi niki pun los pokoknya. Los, nggih. Kalau di panggung Pak Yoyo milik umum. Kalau di rumah kagungan Bu Kesi. Nggih. Los. Umpama jenengan nanti badhe roman mesra nyanyi kalau Pak Yoyo los. Kula gujer niki Bu Kesi. Nek kompore ning kene. Nggih, sik, ning omongane Mbak Lucy ra penak. Kok iso aku milik umum, padake WC apa piye aku iso? Tegese jenengan milik penonton. Oh, nggih, leres, leres, nggih. Monggo, Mbak Silvi, Nggih. Bang nopo nderek kemawon. Lek nek jenengan ngersakne napa, Pak? Lek kula niku anu lho, mboten nate berubah wit riyen ngantos sakniki senengan kula yen jenengan iki mergo kula pertama ningali teng YouTube jenengan jret niku ninggal katresnan. Wis niku tidak berubah, kula pun niku mbok nganti jagat kiamat nggih ninggal katresnan niku. Niku nggih. Nggih, karakter kula nggih ngoten niku. Sekali tresna kalih wong wedok, ya tetep kula tresnani terus. Bu Kesi pun putra papat, tetep kula cintai. Mboten mungkin kula lereni, kula pegat mboten mungkin. Yen nambah bojo mbuh. Lembek. Mboten, Mbak Silvi, mboten. Nggih, niki lek ngoten kula spesial nih kagem jenengan niki, Pak. Dadi kula modele kaya sing ditanggapne kula niki. Kaya sing disunati. Ayo nggih, ora apa-apa nggih. Nggih, derek Pak Yoyok mawon. Niku riyen nggih. Ninggal katresnan nggih. Nggih, coba nggih. Nggih, dibawani riyen, Mbak Silvi. Pun bebas nggih derek. Kangenku tanpa upama niku saged nggih. Ampun. Dereng-dereng kok bojo loro to, Pak. Nggih. Kangenku tanpa upama, Neno neno. Mung sliramu kang dadi telenging ati. Suarane alus, piyayine ya cantik, lelewane milangoni wiwit saka pucuk rambut nganti jempol sikil ora enek gethek cirine babar pisan. Nganti tekan atine barang ya alus. Temenanan. Kok swantene bening napa mike ngasta piyambak, Mbak Silvi? Mboten, niki saking panitia. Mik kula ta niku? Duka? Oh nggih, mik kula, lek mriki berarti mik kula. Pripun, mik kula pas napa mboten? Penak, Pak. Penak, alhamdulillah nggih. Ngono kuwi. Parandene ning omah slentiki Ibu Kesi ya. Senengane nakal, ora ndek kuping dislentik. Ayo ngono. Lah iya nggih. Ana Ngeling ngono nalika dina kepungkur. Waduh. Cengkoke mirip sinden Tutik. Ah, iki. Ah, nggih. Sliramu. Hebat. Sliramu nate ngandika, Bareng, Mbak. Tresno lahir trusing batin. Ah, jan elok tenan. Biasanya aku lek karo Bu Kesi ra iso bareng lho, Nduk. Ayo iki. Lah, kok niki kalih kula kok langsung pas? Lah nggih, kula mboten ngerti, mbok menawa suasanane, Mbak Silvi, suasanane nggih. Nggih, ya Allah. Nggih. Luar biasa jenengan. Monggo ninggal katresnan sepisan mangke langgam riyin, nggih to? Nggih. Yang kedua saged dijaranke. Silvi Kumalasari Ngunut Tulungagung. Yo. Nangis sakjroning atiku nalika sliramu sliramu ra krasa, aku kudu sambat karo sapa? Tak suwun rina lan wengi, muga-muga Gusti ngijabahi saka pananggonmu bali, bisa kumpul kaya Lembean, Mbak Silvi. Yo. Taunana wintunana tak anteni ing pucuking tresna, bareng nangka bebasane mung katon katon sliramu wae. Aja lali pawalingku, uga ana kang Mas janji-janjimu. Ayo Mas Noval, angkat nih, Mas. Kang setya satuku tak anteni kanthi Ayo Mbak Silvi Kumalasari. Gamplang kayu. Hubung ana panggunge wong ayu. Kur. Sakjroning atiku nalika sliramu sliramu ora rasa, aku kudu sambat karo sapa? Jos. Awas. Hei. Dasar wase semboto sewan kau. Hei. Darah. Ronggo Sapitri Putra. Alah pos saiso-isone. Sak pola-polae sak obah-obahe genape. Ayo. Jarane ning iki. Meh ya. Mas. Tulung aku kok. Yo. Ayo, Bi. Laku, Pak. Awas. Cek, saiki tak jak jagongan dulu eh. Nggih, ngasto mik, ngasto mik. Ayo nggih. Pripun ditabuhi Madangkara bingung mboten? Ndredeg lho Pak saestu. Mergo sekarane dereng apal to. Nggih. Lah carane men apal Pripun? sing rada kerep melu aku ya. Niku carane nggih. Kapan mengke lek niku kula teng Solo kula tak dolan teng griyane jenengan. Estu nggih. Mangke yen dolan nggen kula dipasne pas Bu Kesi teng kantor mawon dadi. Berarti kula ngubungi sinten niki? Biasanya kan kula WA-nane kalih Bu Kesi to. Ngubungi Larso mawon. Nggih. Nun sewu jenengan mangke ngantos sak telase limbukan to. Napa mung ngarep tok ngeten? Ngajeng tok. Bar niki terus kondur. Oh, berarti sak lagu ngkas bar niku jenengan saged kondur. Nggih, Bapak. Nggih, siap. Matur sembah nuwun. Niku Brahma Kesawan niku anak kula. Nggih, pun teng pondok niku Mbak Silvi. Nggih. Niki teng pondok. Nggih. Iki pas teng griya ngoten. Mboten dipun antar kalian Pak Jainul selaku guru pondok untuk melihat bapaknya dalang supaya tidak terputus untuk mencintai budaya wayang. Ngaten Oh, niku. nggih. Nggih. Luar biasa. Nggih. Muga-muga apa sing dadi cita-citamu kasembatan ya Le ya. Amin. Dadi anak sing soleh, Amin. berbakti kepada kedua orang tua. Amin. Muga-muga ora entuk ibu anyar ya Le ya. Ngoten niku dongane jenengan iki. Lho, preyape to, Mbak? Apik to dongaku, muga-muga ora entuk bojo apa jenenge ibu anyar lah ya apik to. Tapi jenengan ket mau sing dibahas panggah niku, berarti enten pandangan mesti niki. Eh? Eh? Lah pancen sak umur kula niku pandangan hidup. Mung dipandang tok wis hidup, ngoten nggih. Ngoten, nggih ngoten niku. Ngoten. Nggih. Nggih, niki berarti setunggal lagu malih nggih, Pak. Nggih, tunggal melih, nggih. Jenengan enten requestan malih? Mboten, nggih. Mbok menawi enten niki pamundutan saking wiyaga-wiyaga Madangkara. Wah, nggih. Apa Mas Danang niku sing seneng anu, ya nggih. Mbah Wir niku ayo nggih. Apa sing cara saiki ngoten nggih saged kok kanca-kanca. Napa? Kusuma Wijaya nggih. Kusuma Wijaya. Oh nggih. Kusuma Wijaya nggih, coba kaya apa? Lakon iki ayo, Madangkara iso ngiringi Mbak Silvi Kumalasari. Ayo nggih. Mboten kula sing bangga niki, Pak. Non? Saged nderekne jenengan bangga kula. Wah, nggih. Hah? Nggih. Nggih. Ya, diaturake coba kaya apa? Kusuma Wijaya. Kusuma adalah bunga yang indah, Wijaya adalah kemenangan. Semoga hadirnya Mbak Silvi Kumalasari di Ponorogo menjadi keindahan dan kemenangan untuk warga masyarakat Ponorogo. Golek kata-kata ngeten iki angel lho, Mbak Silvi. Ya, monggo Kusuma Wijaya dados yuk. Mekar lan sami puspita ing taman sari manglung manungsung wangi kalawan wulane datari ngambar sasmita sang kumbang wewayang terang sang pucuk sarine kembang. Sajroning ati kang suci lintang-lintang panjenengan antariksa ambewi sang rina Kusuma Wijaya. Oh. Mekar lan sami puspita ing taman sari manungsung wangi kalawan wulane ngambar sang kumbang wewayang terang sang pucuk sarine kembang. Kusumaning. Luar biasa nggih. Luar biasa Madanggara. Padahal mboten enten elektone lho, Pak, nggih. Napa? Tapi kok sor Jane mbiyen enek ning klodol ngoten. Ngoten niku jenengan, Pak. Nggih, tuku beras Mbak Silvi jenengan niku nggih. Iki kalih nggih mbuktekke nadyan temung gamelan nyel nyatane nggih garap napa-napa nggih saged. Alhamdulillah. Dik Ngoten. Dalem, Bu. Nyuwun sewu, Pak Yoyo. Pripun? Iki gandeng Dik Silvi bar iki arep medun to. Ning aku kudu buka lan jujur bahwa kehadiran Silvi Kumalasari malam hari ini, Kumalisara. Ayo. Silvi Kumalasari hadir pada malam ini adalah atas permintaan Bu Kesi ketika di alun-alun Ponorogo, eling ra aku matur karo Pak Bupati. Pak Bupati, jenengan temokne Pak Cahyo kali Silvi mesti jos geger gember. Ah iya nggih. Nggih napa mboten, Bapak Ibu? Nggih. Wah, iya ta? Bareng ketemu kula seneng, Mbak Silvi seneng, ning sampean atine ketoke kok beteng. Ora, ora, tenang wae. Tenang, Aku jujur, Pak, karo sampean. Yen aku ki iso nyenengke atimu, padha karo aku ki entuk swarga ngono lho, Pak. Amin ya rabbal alamin. Saiki sebagai tanda bukti gandeng Dik Silvi saiki arep medun, awake kudu foto bertiga, kiwa tengen. Ayo. Kameramen siap? Aduh. Kita foto, yo. Ayo. Saestu niki, Bu. Ayo, Eh, sana kita. wong loro tok aku rasa. Ora ben Apa? marem nggo kenang-kenangan. Oh. Ayo ayo dipoto Nadia ya, kameramen. Diiringi, Co. Diiringi. Eh, iringannya apa iki, iringannya apike? Kok malah tepuk sakinah pripun to, Pak? Saya iringannya si cocok apa iki? Kodok ngorek yo. Kodok ngorek siap? Yo. Foto deh. Dan saya belum. Kawula nuwun sagung para lenggah, kakung saha putri. Menika adicara pawiwahan ingkang benten kalian padatipun. Pak Yoyo hadap sini dong. Bah, aku jane ora tau lho madhep penonton malah. Demi aku. Oh nggih, nggih. Aku mosok ngadeg. Duduk, duduk, Ah, duduk. nggih, duduk, nggih. Enggah mawon, Pak. Duh, ya Allah. Gusti nyuwun ngapura, nggih, pun. Iki permintaanku ya, Pak. Iki ora permintaannya di Silvi. Iki sebagai tanda bukti yen aku ki tresno banget karo sampean, Pakmu. Aku ndak melu-melu pokoknya. Marai keronto-ronto. Pak, kok kapelan ya, Pak, ya baju? Napa? Kok serasi warna bajunya? Aja omong ngono, tak ambung pisan ora. Lah ngene iki aku aja dijarak ngono. Instruksi kok kene jan patut Pak Yoyo bojone loro, sumpah. Oh, mboten, aneh-aneh mboten nggih. Pun piye piye? Ya Allah. Gayane pripun? Hah? Ya dirangkul to. Ha piye? Kekali dirangkul to. Amit nggih. Tahu apa ta? Kowe Pak Yoyo Kados anake piyambak mawon. Ya pun, pun. Pun nggih, matur nuwun nggih. Niki namung paseduluran, Bapak Ibu, mboten mungkin nggih. Namung paseduluran nggih, sembah nuwun Mbak Silvi Kumalasari dan semua penggemarnya, matur sembah nuwun, nyuwun ngapunten nggih, Mbak. Sami-sami. Nggih. Kula salaman riyen. Oh nggih, monggo nggih nderekaken. Lah. Hah, kaya Sembah nuwun nggih, Pak. Kaya dilukmen lah wis ya. Mugi-mugi saged panggih malih kalih jenengan. Janji ya. Janji nggih. Ayo. Ditodong. Ayo nggih. Insyaallah, Pak, sehat-sehat selalu. Kalian Bu Kesi langgeng-langgeng Amin. sampai maut memisahkan. Amin. Ning mboten kesusu kula nggih. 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 Dongamu medeni lho. Kan maut barang. Yo pokoknya sampai sok ngoten lho, Pak. Nggih, sampai sok Terus nggih. sembah nuwun nggih, Pak. Nggih, nderekaken nggih. Monggo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tering doa penuh cinta dan kasih kepadamu. Mugi-mugi langgeng anggenipun bebrayan ngantos dalem pinaringan rahayu wilujeng. Sekali lagi para lenggah nyuwun tepuk tangan untuk Mbak Silvi Kumalasari. Ayo, nggih. Nggih, matur nuwun. Sekedap menika kula selani kejawi pepunden kula, inggih guru kula Mbah Yatno rawuh, menika pepunden kula Bapak Ladikun Adi Kuncara menika ugi dalang sepuh. Saking laladan Gundik Selawung ugi kepareng rawuh lan ugi ngersakaken ngregengaken swasana atur pisumbang dandang gula ingkang menika sandi asma gelar budaya Mataraman Ponorogo. Monggo Mbah Ladikun, menika kula caosi wekdal sawetawis. Nah, kula suwun para lenggah.